selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah 6. Wis mongkok ki nggih dadi aki nggih. Walah tuwik-tuwik jos. Ya Allah. Enak guru-guru iki ya Allah. Kok ya? Tidak oleh tapi Omong-omong. singkon. Saya kakek singkon. Ya. Ini kalau Ini. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Tujuh. 8. Uwik ya. Ini ora kerupuk. Ya Allah. Apa kita lupa? untuk ini untuk blok ya. Kulit sedikit darah dikei pemirsa nih Pak. Oh darah dikei kata wadok sih ya Allah bisa ngapi ini Pak ya Allah ngapi ini sudah umur guys pokoknya nomor 1 nah tak ada ini apa ini kayak gitu umur aku ya mantap no umur udah lah guys Model nak cenderung lali tahu mal. Terus Jadi beda pakai kok orang melok gowong kayak karena aku mati sing ngubur yo tanggane sing edak nek roh batange mambu wak sing edak tapi ngono ya prinsipku masak kalau kita masak dari jarak antara tetangga dia sudah mencium baru aroma kamu wajib ngkei wong nek ngerti wajib ngkei nek ngerti lho ya kuwi bukan yang jauh mari nek matan ilmu itu kurang dhuwur ngkei ngene iki jare larene iko kleru kowe pertama saudara nanti wong tua ya wong tua pertama baru saudara dari suami dari saudara dari ayah
kuwi. Saudarane ya kuwi. Tapi wong saudarane akeh sing satru ya gah. Nek apa-apa ya satru. Jarane semu geger. Gila api kadang angel. Sapa dadi? Cuma ngomongi dari kok pembenaran ngono. Wong urip iki bingung. Padahal yo ngomongi kenyataane. Kami iki unsur-unsur ndi kresek kamu mbok singgalno nang ndi. Mbah kami iki unsur-unsur ndek ibar untuk dik 200, Pak. Ya iki awake gedho, kemayangan. Nang ngesakno awake kuwi. Iya, dadi ketok ngesak. Sapi duwe sawah duwe kok. Kurang mangan. Awake kuru bilang kurang mangan. Disakno ki malah lek damis lho, Nger. Ora tegar ra sawah. Wong ngono tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Kowe gak percaya pemirsa karo mubengi wong di sawah kabeh. Sawah ombo-ombo gak percaya kowe. Ora kene. Sing ra duwe malah melarat ki malah aku kok rambut kei. Oh ya. Ya iya, pemirsa ben roh. Asline malah melarat kira aku iso tuku. Tuku ya langke iki, pancen aku ya tak akone tuku langke iki. Wong sawah ombo-ombo. Mubeng sawah di sawah kabeh, sembarane wong keluarga pisanan padha duwe warisan ombo-ombo. Aku ki duwe dikeki maratuwa njar ndak kae sak bulan lho. Terus tinggo butuhan kuwi kae. Yo piye yo terus. Yo wis kok aku yo sugih, susune begeger. Tapi beda wong iku sawah iku ombo-ombo ngono. Dewi maksudnya sawah iku dienggo mangan ngono. Kene entuk kok sebelah tok ngono. Iya, aku kan anak wong melarat ngono iki. Wong kan ngabumi kokono. Ya Allah, do sugih kemaripan do ya Allah, mun ki ngeruang do nyelepna ora nyelepno dhewe. Allah ngono. Tau nyelepno. Rontokan jabah kok sapi sare. Wong kene iki arang sawah ombo ngono ki antum-antum tanggane arang. Nek wong ndek jaman dhisik ra wajib ngkei. Ya dhisik. Lah dikeki sapa? Wong do ndek sawah kabeh. Ada pengen duwe ya isar kataan pakanan sapi tak esak. Nang gresik tak sipuk. Heeh, sami ya Allah. Tak kumpulno. Tapi kumpulno terus asak bulog. Kono do nyelepno, Nger. Aku nyelepno rontokane sapi. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Nek go nyambung urip ya Pak aku ngono. Beras 3 kilo 4. Nek go nyambung urip ya Allah, masyaallah. Ngene senenge ra guru-guru ya Allah. Tapi ora wong mesti ya laur taduh-taduh ning pakan. Yes, alhamdulillah ya wis semangan. Mbah jeblak wis sawah yo ngantek ombu, Mbah Raki malah ombu. Sebelah kurom ombu Mbak Rupi yo ndek sawah ya Pak ya. Mbak Rupi. Betul. Duwe warisane mbae, mboke. Sawah mungkin berapa? Ya Allah. Untuk lanang komor lanang komor apa kan itu pakai lanang tuh duwe ta. Tenan ya sampe. Aku duwe tok kuwi ta. Duwe kanggone bojoku, Guys. Ya wis didol. Wong kene iki angger semendi sawah kuwi kaya. Karo bagian Sam. tanah sing dinggon iki. Angger duwe sawah ngono ki dereng wong cukup ya cukup ning gede ora cukup iki lho. Lahan pangan. Wong di lahan pangan jari. Wong iki golek-golek neratan yo nek enek ora eneng yo wis meneng ae. Kadang yo golek neratan mangan wareg ngojek ngono ki ya Allah. Dikeki tak ketokno ngen maratuwaku ki tapi kok kene sugih. Ora didol zaman melarat kae lho wisan. Melarat-melarate. Lah apa nggo
anu Jackson kok apa-apa duit nek kaya nabrak wong kaya sam wong liwat ngono kuwi ora ora. Lah kek cilaka tek diapakno sopir. Ya wis rek. Terus didol kuwi. Wis ramangan. Tenan ya Allah. Mbok bantu-bantu niku sama wae. Mbok nyek rupane ra gatek lah nek sawae. Sapine ting glandeng. Aku ora umuk ya. Nek kowe ngono gak ero, nek tak critani ngono. Yo memang kabeh rezekine kok. Rezekine iki ora kena semono. Mbok Wis dawa dadi mbok dicegatono, mbok dipantang ngono nek maneng kebuka ora rezekine yo wis bosok Pak kuwi yo iso iki. Nek pancen rezekine yo pira wene melok nemplek. Mbok wis sugih, mbok ki melarat yo entuk ae. Lan aku ndek mbok kek-keki ngono ki ya. Wis ikat ae, ora duwe rek. Ora isin. Ape darane wong yutupan ngemis ora urus. Wong lesu ki lara kok. Direwangi. Kowe lho Mbak wong banjir Pak ya Allah Pak. Aku nek ngingeti wong sing ngono iki. Uripe cek bahagia awake dhewe Pak delok wong banjir ngono Pak ya Allah Pak uripe. Wis apa-apa entek ya jarak klambi hanyut kabeh awake anyep ya Allah. Langsung di terus gawe urip iki Pak. Banjir ya Allah aku ngerti wong ngono kuwi kudu nangis. Cek enek wong kaya ngono ya Allah bencana kaya ngono masyaallah. Awake dhewe bersyukur ya Mbok. Wes aku tak tampa sak karepku wis. Wis aja terima aku gak masalah anu. Bisa tanda-tanda mendekati kiamat. Kiamatnya ada kiamat sugro. Sugro ki ngono Pak. Ya kecil-kecilan. Kecil. Nek awake dhewe iki ora roh Pak. Wong ya kabeh iki oh gak roh Pak. Wong mati ge ora roh. Wong mati awake dhewe ora roh. Sapan matine ora roh. Ngarani kiamat roh. Lah yo ramah buka roh. Keduren ilmune iki. Oh iki ramah. Ramal menungso panganane sego. Nek cek panganane sego iki padha ae. Panganane mopo ngono lho. Ngono yo ngramal yo panganane sego. Padha-padha menungsone ngono. Ane kiamat. Bau temen omong iki. Tak adane nisan sing karo nang anu, iki karo ngoleh-ngoleh. Oke. Kita ceritani isu-isu ngrasani tanggane. Sawah ombo. Ate iku sing dikeki opo ngkeki. Padha sugih kabeh kok dikeki. Mbah Sumin iki yo malah sugih maratuwane kono. Sawahe ngantek dikeplekno kok. Sawah iki ngantek orang garap dhewe digarapno wong. Saking sugih nek wong nek jaman. Aku ki di apa jenenge? Kandhane kok ngene iki wis tandha aku ki paling elik dhewe elik. Kreasi. Wong kok tak kreasi. Terus rawi dhewe. rawi dhewe. Benawan kudu diuntal karo wong sing dulu nek ranti malah nginget ya sepeten. Dumuk apa ki ngemis. Kedumak dumuk ini lho. Ngemis. Aduh ya Allah, parengono. Sabar ya Allah. Kesabaranku siji karo sing gawe urip. Ya saiki dadi wong urip ya terus awake dhewe urus ora ndangak karo apa urip bak ndangak. Aku ngono iki keling ngisor. Uripku kok. Terus kabeh terus
nang dhuwur. Lah. Bongko ora digawe kok. Ndangak-ndangak. Aku nek eling. Wis pokoke penting urip iso mangan bendino, iso nyambut gawe. Sing awake sehat. Sehat ora aku wis ngomae ya. Tak enggak nopo. Bisa apa sing wong ngono kae lupa. Ning ngerti. Dhuwur padha ngono kae. Wis guys, ngerti sambel. Sing mangan ya aku tok karo Pak Jabil apa mangan lho. Wah, aku mah. Hei! Pak kae, Pak. Hei! Hei! Wong kandhane ku anggere wong tangi iki melok tangi iki ngger. Asam piye kok. Kok ape gawe siji budal kejang engko iso. Wis krasa nek niki gak iso. Nangis. Iki lho ngitung dhuwit make sam ngene lagi mergawe le. Aja nangis lah lanang. Keduduk cak kuwi paling keduduk klo. Keduduk meja di ketara ndase kok ceklethuk ya le. Iya. Mungkin Kang. Turu pola kok set digoreng kok. Kulo keduduk paling Pak loro sirahe yo kulo sepojok kulo mau sing disek-esek. Ana bayang. Mbek pake wis aku tak anu iki nutupno iki. Wis guys. Wis guys. Sudah bayang ku ngerem. Bayang Pak Dadik ki mah ngakoni aku. Kita enak banget. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Ben jengkol kelem doyan jengkol ben jengkolan kowe. Ya wis tak kumupur wis ah. Jengkol. Padha, oke. Sambel. Ya awalnya senenganku. Ben jengkolan kowe. Ya wes. Nah, ini berarti Mbak dia jengkol. Jengkolan. Makasih ya. Yo. Lah dikek pemirsa sakit kan. Iki sitok, Bang. Ini. Yo, kok disambel. Kok angel ini? Kejiret tanganmu. Makasih. Disambel, Bang. Oh, enak sih. Iya. Ma, gak doyan jengkol iki? Ma? Doyan jengkol? Doyan jengkol? Iya. Ayo wis. Pas aku nek doyan dhuwit tok ae. Kondi mak. Ya dikeki Mbak Aulia. Ya tak bom. Ya sampeyan jare iso ya. Wes. Makasih, Tok, heeh. Mak Es. Kok nek kurang gampang kok dimuasak. Heeh, seneng Masak sing bareng-bareng kae yuk. bar masak ngene iki. Masak Mbak Pak. Empuk digoreng entah. Carane digodhog, empuk. Piye carane? Piye carane enek neh. Piye? Iya, kowe gak Piye? percaya. Piye? Digoreng mentah. Ya terus kan sambele, cuma disambel ya. Heeh. Lomboknya bar mbok goreng, mbok ulek. Heeh. Terus bar kuwi lomboknya digoreng neh. Iki bar mbok goreng to. Heeh. Dijegurno kayak banyu, moduk. Iya. Aja digodhog sik. Walah. Gak sah. Walah, Mbak, gak sah digodhog, Mbak. Langsung. Langsung. Karena masaknya jadi. Nek Mbah baru piye? Baru yuk, kuwi langsung penganan serendang. Wah, rendang Iya. digodhog dhisik. Ya, godok sik. Oh, Caranya dikukuki. serendang. Heeh. Terus Berundak-undak. Kuwi ngaran serendang. walah. Masak kok ngeri ya, cah. Udah pinter masak. Enak. Aku iki paling ngene tak irisi cilik-cilik. Wis
tak goreng terus tak sambel jadi kotak ngono. Kayak mangan balung kirik. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim, cinta-cinta Allah tinggal rapi. Ya Allah, ya Karim. Wala ki lalapanku iki enak iki. Lek iku duyoi Baraji, duyoi Eko malah gak popong wong duyoi kok. Uyah ki tombo. Tombo teko lara minggat. Dadel lah ya. Wis elek Sri. Iya lah, marah engko pitik padha mlebune. Kalau aku dikunci ngene wong-wong ya cah cilik-cilik itu. Doroh kok. Doroh bolongane nek raro tak dudohane. Ayo Pak, golek Sri sebentar. Rafa ya lung tangi timbang gak tangi malah bahaya cah iki. Wis guys, muter golek Sri. Oke, permesa. Assalamualaikum. Kita lanjut ke kamar Sri kasih petai jengkol. Kita turun. Pak iku lho Pak nyampuki moto iki. Iku lho resen aku lali. Gampang bisa sih mah. Lah iya, mataku kesampluk terus kuwi. Motor kesampluk ngono aku lali. Ngacok. Jar engko nek eling-elingno jajal tak ngacoke ngono lho. Anggeran kesampluk lho ki liwat ngono aku gak krasa ngono. Yes, mantap. Dadi wena kok melangkring kayak bencok. Dan bagus Eko mandor urung adus, urung tangi. Wis wena lek Sri ae iku ben diwena dhewe. Wis. Omahe kok koyo bupati Lumbangan ya Allah. Jan tenan kok aku kalah kok. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Petek anu apa jengkol doyan? Jengkol. Doyan. Ih, doyan e. Masa? Alang kok disambel dadi sitok. Lek Sri, mbak apa nomor rendang? Rendang enak kok. Wis tau. Dek ini Jessica. Walah ini. Digodhog sik. Ya digodhog dhisik lek kok. Bumbu rendang lho kaya Padang. Dagingnya kok pekno kok ndaram. Iya. Daging Gak doyan. Sambel yo enak. Si sambel wis enak. Jos yo. Pak dasare wanyar, Pak. Kan tukokno kowe. Dasare anyar, Bro. Omahe kaya omahe Bupati wis ngeri. Pati ya Allah. Bupati ya ya Allah. Iya lah, jios benggrang. Kalau diresi enggak diresi gak ketok bagus. Cek gawe apa WC? Mandi mbek WC lah etan wis aku dibongkar. Iya lah yang dibongkar rak wis kok. Ya sapi tang usange. Lah sapi teng mbok kek endi? Ngono bolongane mbok kek endi? Cek nek panggon. Wah. Oh, mbok tanah juragan tenan. Iya, juragan apa cah omah kok ngene ya. Ya Allah. Juragan nasi padang Pak jare lek Sri. Ya Allah. Dandan sithik-sithik ndarase sebar dhewe ya kok. Oh, kayak kamar mandi ini semua nyolok. Sarapan tanpa sarapan hidupku sepi. Lek Sandi. Mbok tekoki nyang ora ngono. Kok cinta mbek Sandi kok mbayani, guys.
tresnane mbayani iki. Sandi karemu wis tresnane mbayani iki kira. Tukang liya-liyane nowe. Ambek noipe. Tresnane mbuh mbek noipe. Telu iki. Sarapan, guys. Wis mantap ki. Pakul kok ora ndek kesel bar wong ewah langsung dodol. Jian tenan ora ndek kesel guys wong ki. Wong ngendhen lek sandi. Sarapan, guys. Ngene mak nih. Apa ya? Ini apa ya? Mah. Babi nanti goreng. Babi goreng apa mbak? Goreng tempe. Nyawisi sangu putuku. Duh, kok malah njaluk doe? Kok njuk doe? Kok sik nyangone iki ya, Dok? Sing iki urusane mae, nek itu aku. Engko nek rumput digoita ngono. Lah tak budal enak lho. Ame enak sing garing api mah. Enak kok. Yo keteng mbok candak mong. Ngono kene adem ya aku. Pecah-pecah ke panek jemur lah. Nek anget mungkin. Enak. Kok gak kesel, Dok? Kan masak nggone suke kok. Lah kok ngono-ngono ora apa-apa semak wis esuk kok. Karo dalam pasar karo ngantek sego kok. Aku tak anu sik ya. Lah, Waduh tak ae ya. wong gak Dan tenan Tak tolong pisan urusane ben ngukur. sekolah. Pas sekolah kok banyak kerja jaga, Mbak. Ora kali saiki budal dhewe ya pinter. Glenak-glenik sing ndaratuk dhewe, Mbak. Wis tuwek ngopeni bocah glenak-glenik ndaratuk dhewe. iya. Aku ki ngono aku ki cek sehat nih. Cek. Loyolane aku tuku loro dadi wong aku ngono. Ojo ya. Iwan ambek Ipan cek loro. Gak kehala. Aku ki nek cuma penggawean anu tangan cek anu mau kuwi lho. Yo niki nang gek sitok tok sing jadi. Sikile dan kula saiki nggo ngatur juga arep kelangkangan. Iki, Mbak. Iki tempe. Kasih tempe. Kayak pin senengane tempe. Kita wis karo. Yo nek ada wong nek enek. Kayak enak apa. Ya. Masak nang balung apa ki? Tiang anu. Yo kae, cek kae. Nggih. Tawa serabi. Lah piye? Emang gak tali serabi kok mboten anu, mboten semer kok serabi. Tak kono lho, Pak. Niki temen anu. Sarapan. Kok ngenteni tempe. Tak betul mriko niki. Ya, Kompone anu iki gak gelem iki bagus. Sarapan dhisik, guys. Wis sarapan lho. Lah terus piye sarapane piye? Lho wis mbae mateng kok nang sarapan Jalan gak gelem sarapan nak. Sampai Bapak pangan sekolahan. Iya, tak bungkusno. Sampai gurune. Iya. Kae mare saiki kok kula dadi dhewe anu. Wis ora pakai anu. Untuk Panganan konduran. Kok mulai kok pasang. Gak tuh ya. Mana? Angone putune. Anda. Apaan sih? Kadang ngono ki wong banyune jero omah kadang. Iya, Pak. Paling ugut. Ular katut. Angin. Mbah ki piye, Mbah? Jangane tak wani. Iya. Dudu. Mak ae. Lho, Lontong iya wis. Segone kurangi yo ketoke makaken. Pakaian iki. Pecel Iya, jangan biasa. dan telo. Iya wis. Dah tiba. Iya, tenan. Sesak aku sakalan ke atas, Mbah. Mari ya di ke atas sampai anu gak nyandakno apa waktu kesel. Cuma seputaran jaga. Iki gelem ya, Mak? Belum. Mak iki gak sirian kok. Nambah iki lak uga. Lan sendoke ndi? Sendoke kan mambuan. Gak apa-apa iki mampu apa lah.
Ora maksudnya ki kayang ya. Kayang. Wan. Gorek. Sendok. Tempe. Dan juga sendok sik. Ora sendokan yo ora apa-apa. Apa mulu? Mulu. Wis mangan dhisik. Sudah, Mbak. Turun. Sarapan wis. Betul. Sarapan enak erak. Mbak, Mbak, sendokan. Ya Allah, mulu ya ora apa-apa. Yo kan aja ya, Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng anu singkong. Sego 1.500 guys. Tempenya tak boleh. 1.500. Harapan. Enak era kurut ini. Ini banyunya. Kuwi bahasa kayak dhewe apa banyu ku lho. Hah? Kuwi apa ambek make apa tak kayak neh. Ini mah. Nggih, kedan apa? Tak ada kali dateng ngarepe kok. Ora apa-apa, Mak. Apa, Mak? Rapine kan hukum, ini rapine ndi, Bang? Oh iya, lah niki. Duit, Pak. Kalih aku, Pak, kalih aku. Bagi banyak apa? Ngekek orang ngewunan tak kayak sik. Enggak. Untuk bensin beli. Enggak niki nek enten kamu ya bakul kono. Harganya terapatan sila cari. Kena dua anu. Pesugihan. Dalku ya warna. Malam sarapan lho. Gung. Malam. Jadi kadang teko kene iki ngoyohi mak aku ya sakno nek mak nang ngger teko kene tak kei kursi ning kono, tak pengen medun. Kan melorot ngono lho, di aku engko nek keplorot ngono tuwa ngono menyek metu ape keplorot. Tak anu. Mbah Mari, Tak kon ning dhuwur ae. Pirang tom. Mbah Mari sisa. Ndek balan sak ngono. Ini sih kana wong tuwek. Mbak sapa Mbak Dita kuwi, cara mana Mbak Di, terus Mbak Saring Yahudi. Wis tak patek ngono urung patok tuwek ngono lho. Kene sing tuwek yo Mbah Lami kuwi. Mbah Ranti. Tapi Mbah Ranti ki nek maksud dek persis. Akas. Awake mantap. Sarapan sapi. Nek iki mbek sapi. Sawani sapi ya cek gelem. Kalau kawan aku menang. Ini babang sapi. Ku bukan mangan serabine ngono. Tapi gak mangan dekne. Ana wong gawe upek ra mangan. Gak mangan. Ini hari pindah kan. Masih kok mbek jangan. Apa mbok tinggal mak gak ro? Mbok tinggal metu. Apa cikon? Nggonku ki carane Mas Rabi mbek jangan iki. Oh ngono ya. Dikek duduh ngono ya. Iya. Mbek santen, mbek sambel kecap. Eneng-eneng ngono ya. Enak. Enak. Angger waras enak. Waduh. Wong tiduran iki do tandur kabeh ya. Lho. Kan jauh aku tak orang tuku lah, Mbak. Yo, ya aku tak langsung tuku. Wis Pak, artisin nang kek sarapan, Pak. Wis jenjeng kelambi. Ngeri ning enane teko anake wedok. Teko japakno. Kayak duit le. Gawe to. Aku
Ora ora kaya wong-wong kuwi kok nganggur. Nganggur, ketekur. Wis rapopo. Wis, Mbah. Wis. Dasternya anyar no kok. Tuku ngene, Dapan? tuku ngene ju. Piro? 35. Ya Allah, Mbak. Daftar 15.000, daftar 35. 35. Ya Allah, gelem nganggo, tak tukokno. Ya Allah, Mbak, gelem mau nganggo. Ya Allah, iki daftar iki Menang lagi tuku ngene ju. 5 batin akeh 20.000. Sok tak tukokno. Gelem nganggo. Ya wis, tak tukokno. Walah, plek, japlek. Lah piye lek kok jenenge wong mergawe ora omong ya bisu ki jenenge. Jane sing mbok pikir ya apa? Aku bingung. Mbah Mari ndi Mbah Mari? Ben tak lebonane, Pak. Tak delik mbah apane. Ben bingung Mbah Mari. Mbah Mari tul. Mbah Mari tul. Ndang ndi? Mbah, sarapan. Mbah Mari matur nuwun diparingi sarapan, terus kanggo sarapan. Sarapan ambune pindang, Pak. Wis masak. Ora, besok mbah apa? Ngumbah keris. Nggih. Nggih, Mbah, nggih. Wis, alah mboten usah mbah-mbah.